Kutut manggung ning dicuplak ya. Diunggahke larase didadekke Manyura. Ora katakung. Ya, coba. Sapa Mbak Sulis kena, Mbak Pipit kena. Ora katakung kong. Ya. Pundutan sangka Bapa Supena. Ya. Wong lanang digetak kaya ngono prasida puret iki. Mangga mangga. Ala mangga. Mangga Mangga. Mangga. Mongko kadung kenceng pikire kok dihatak. Alah. Nan serasida. Wong kuwi sirikan kok kuwi. Melayu ngetan. Lerek Pak niki. Hah? Lerek. Nggih, ngetan. Ndak dientekke wae. Pinaraing. Lek mbok enom ning tuwek. Ya kuwi. Mula sing ngentekke bengkok iki lek krungu swara ngene iki ya. Ha iya. Keco. Wah. Ceo. Iki go katur Mas Andi Prasetyo sing saka Grobogan, Jawa Tengah. Gendi kowe nduk Pit? Iki arep mbedakake swara ngene bingung lek ngantek ora ro gambare. Pipit sing ndi, Mbak Sulis sing ndi iki mbedakake angel. Ning lek roh blegere ngono, "Wo iki sing gedhe iki Pipit." Ngono. Ha iya. Enak lho, gawe video klip itu grimis. Lah kok Mbak Sulis ki ngiyup lho ning ngisore Pipit. Apa dikira payung ngono apa piye? Ha iya. Gunungku menjulang tinggi. Ha iya. Sugeng rawuhipun Bapak Supena. Sugeng rawuhipun Bapak Supena. Wong lanang kok garap kaya ngono ki wis ora kerasan ning omah, Nduk. Mengko wong lanang ki kudu dilus-elus kok ya. Ya. Pancen adaan Kutut Manggung ki metune wanci gara-gara
Mula lek ditokke Yamin iki ben dosa ngrasake, jebul kutut manggung ki rasane ya kepenak. Saya nek ditebakke ning kuda nyong wah ketok len berkase. Ha iya. Coba Mbak Sulis. Omben, ning aja ngangge omben. Mi. Pak. Mi. Ami. Mi ami. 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 Pipit sing megung. Mi ami. An An Sankas. mi ami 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 ami. Ami ana. Wah, aku mbayangke, Pir. Kowe kok jan susumu kaya sapi perah. Ampun digenake. Wah, Lah kuwi lesuk nek gak ketimba sing sangka stainless kae dipuh ngono ki wong sak desa so wareg. ngapunten Pak Heeh. Ketinggalan yoga-yoga kok empun ancang-ancang Loh. ajeng. Aja kok yaga-yaga, aku ki yo ngenge ana. Loh. Ojo aku kok rojeh. Manuke Pak Supeno ya. Manuke Pak Supeno wedi. Oh, enak tenan. Gantos nggih, sing Mhm. makani. Yo, Mbak Bunjung. Manuk kutut ki elok lho. Manuk kutut ki gelem manggung lek kapinujon mangkring. Coba lek ning ngisor manuk kutut ki ra gelem manggung. Ning lek mangkring mesti manggung. Wor, wor, wor. Ha iya. Bedhar manuke gembos angger mangkring ya manggung. Tekno mangkring nek kunjung weh. Kan pakan Mas Gembel. Pertamane ngeten iki lho bucange. Iya Pak iki apal. Pakan nono. Tetep manuke pamundhut gending Bapak Supeno. Mengko lek Pak Supeno ki lemahku ki bakul kacang. Manuke Pak Supeno hebat. Pakan. Ya yo ayo. Lilis Karnali. Sotangendra sotang. Ngoten. Nggih ngoten. Mosok elek diterokke to, Nduk, nduk apa ya sing apik lek pake kan Trahing, nyontoni. trahing nggih, trahing. Trahing nata. Trahing.
Jeng. Kok enten jengeke ngaten? Lho, jengek setengah molat iki penak. Aduh. Hmm. Terahing nata. Awas. Yo, Lis. Lis, Dalem. ngerti ngopo kena sikane? Napa? Manuke bar manggung terus nutuh-nutuh karo Lah niku lak jenengan maling niku lah ya toh. Bar manggung tak kalih buke toh. Heeh. Nggih toh? Karo. Ya ngertos to mesti no. Berarti wong cerdas kowe. Ya nggih lho, kan menebak-nebak. Pancen iya. Iya. Pit, ndak pengen sikatan, Pit. Nggih, wancinipun sikatan. Iya. Yo, bablaske ditutup. Kayak apa, Mbak Suliseva? Bablas kudu nyonglang. Sampun, Pak. Karo ngunjuk ke sarung. Aduh. Lae wong bagus. Iya, wis. Ono. Angger bar terus pencing metu. Ya. Yen tan marang sepiring kaya Yo.
Dadi lek wis kaya ngene iki rata.